rejeki Mereka nyapa tole kok. Iki lho. Enek kelinting gitu. Iki ki seliram ki napa? Sak bengi aku iso cekuikisan seneng to. Nyapa. Oh, sampean naksir, sampean seneng. Kelingan ingon-ingonmu nang omah to. Kok lirak-lirik ayo kita mau masak iki. Sorry ya, aku ra iso nek karo menungso. Lah karo apa? Karo kewan sikil papat dong. Walah. Ya Mbak, budgetnya Mbak. Cuk nduk, aku ngerti lagu Gelang Kalung iki. Nyapa kok terus tangisan ku nyapa sampean kan. Iki ora nangis. Nyapa? Keringet. Oh, keringet mboten kok nangis. Keringet kok nangis tak kira Gelang Kalungmu jaman semono disabeh ning mantan bojomu kae. Ora, Seto, Mbak Demi. Dalan. Apa kelingan zaman Covid Gelang Kalungnya kadul kabeh. Ora perkara Covid, Kang. Heeh. Aku ki sejatine ki biyen ya wis mes kadoh Mas manten ngoten niku. Iya. Kula niki pun tunangan kali paring asma priya ingkang gagah utama Wawan, Mas. Iya. Nggih, saiki wong ning endi wonge saiki? 3 tahun kepungkur ki ngejak aku priwet. Heeh. Dijak ning Gunung Lawu tak kira nek foto. Ternyata Dileb-leb nene telaga. Heeh. kuwi jane pacarmu Terus? apa? Wawan. Aku ra trimo, aku Ya. wegah nek dijak priwet ning gunung. Lah, Terus kok goleki? Dijak priwet ning wetan, Mas. Iya.